Ya sirene poe sajaedan kaya wong kasilan apa kacidunge lar kata sasel trak. agen dung. Kasihan Kang Sopan. Hah? Main lep. Lap. Anas sinden pocongan yang ngarep. Ya. Yo, nang. Kirim berat kanggo bapak tuan rumah. Ya Allah. Gara-gara wong wadon mangkat ning Taiwan nembe kiriman 10 juta. Mertua campur tangan. Nasib. Rombongane bapak tuan rumah kok munggah kabeh ya. Mertua campur tangan Bapak api bos tower bapak api kian langkah kabar bejane buruk teka kiriman bapak api padahal wis kontrak ke bapak api Api bos tower sedulur yang dewe. Papayana. Sedulur yang anak siji sing pasti jadi korban. Mama Yapi bos tower, Bunda Ellen. Mama Yapi bos tower. paling sayang. Mama Ellen sedulur reyang. Mama Ellen paling enak. Bos tower wong reyang dewek mawas tower bos tower sing paling eman lan sayang. Bos tower Mama Yapi bos tower Mama Yapi Mama Ellen sedulur yang dewek sing paling ayu lan kembang Mama Ellen
campur tangan wong wadon maksa jaluk margian anak loro sing pasti bakal mangan Mayapi Bapak Yapi Bapak Yapi Bapak Yapi Bapak Yapi Bapak Yapi Bapak Yapi meluning mama mbok walo melu Bapak Kuala seneng Sapa yen langkang kabar beja Bapak Abi paling emang Bapak Abi bos tower sayang Bapak Abi minang sedulur Bos tower Boster Bos tower Bos tower Bos tower celanane mrorot kami gila dia Ayah Najwa Ayah Najwa Ayah Najwa Salam tangan buat Indonesia yang ada di Abu Dhabi rumah tangga bakal pisah Mama Yapi gara-gara mertua campur tangan wong wadon maksa Mama Abi sayang Mama Yapi Mama Abi sing paling eman langsang ya Allah pati trepuk iku pati trepuk ya meluning mama mbok Meluning mimi Bapak Kuala Meluning Sapa yen sirah maksa jaluk pisah Mama Yapi Ayah Najwa yen langkah kabar beda Ayah Najwa Ayah Najwa Ayah Najwa boro Mama Yapi Salam buat Indonesia yang ada di Abu Dhabi Ellen sing paling sayang bos tower sing paling bos tower malah sayang kesuwun Mama Yapi iya dilalai kurabir yang nyusul cuma nyusul ke jogetnya ku pada pating tretuk rontok kabet Papa. sing pada kemak Pegel bokonge papa. apa Bokonge papa. apa juru teko meneu Kita pengen lagi oh duit. celana mlorot sing kemadinya pada rontok Ayah. Ya. Bapak Salim Ayah. Kita kuis tukut kelas cilik. kelas cilik arep lahiran Duku wawi. dukune gak dudu semakadem sirama dukune gak gondorwo La ilaha illallah. ya mungkin metenge gak sebenernya 9 bulan ke 23 tahun gembuh ayo tak reang biya Allah dia demennya kayak nenek kabran temen sama dilahirakan aku mau ke dilelepakan maning be hari dia demen ibu kok ngetepos mumbe kantel sing bokonge kuning ngarepan ninggu dari ngarep sadar medut ya siram mendirangan orang madet semua setan Wah, non
Harus sampean bebujang sapa. Ning istri mung berang ora tak ngomong-ngomong soten Lagi dhewekan ora, Wak? Hah? Lagi dhewekan. ya dhewe kan ngono ku. Mung berang mangecaprak kaya kan soten. Kakawal lagi pengennya kawa dua anak durung, Wak. Jamu jare mau wis mung berang mah senajan wis gembu. Anaknya melum sapa, Wak? Digawa mana kabeh yo. Bapane? Wak yo. Nun. Rama kayak terpikir anak kenen serius. Priwen jiwa. Yakin aran seriku. Heeh. Bu Marian durung karo lakine aku. Mung bae apa bengi ku ngusel-ngusel reang. Wah, si Rama bener bagian- ka, Wak? Hah? Si bener ka? Yakin busung. Terang menjadak bagian wonge blesak dadi wong tahanan teh yakin. Iya apa? Rek kan ngomong ora teh. Iwa. Rek masuk bagian sering ngusel-ngusel gak yakin Rama. Kok Wah. padu blok ora Rama dadi wong tahanan yakin. Wak, Non. sampean gua aja sembarangan ucapane cuan, bokat weruh. Ora beti ora siarap teh yakin ngomong. Ning guri sapane si Rama? Toli sampean Kuwi gulok tukang suling. Wak, sampean ku ilok intip ta. Sampean ilok intip ta. Riak, anu ne merang arep penolak keder aku udah 23 tahun ora teh. Ala kata sikile ku plangkring. Udah aring nangkring ki bokong dingin bokong cegengge. Wis cegengge ku nembe. Sikile ku kata kaya ula alas kamu. Ah itu ruwe barang karo sampean, Wak. Lo kata mereka. Lolo wayang gatel ya. Ite yakin Ariadus ki. Wah, Ariadus ki rongok dingin tak acar. Ariadus ki mancing seleketep ki. Udar-udar batur manganggo tangan ora ku manganggo sikil bae ki. Kuda. Ulah apaan aku sih dicokok mengkono-kono apaan sih? Soal cilik. Soal cilik ku apa katok? Ya kan. Siraman diceplok apa? Maksudnya soal cilik. Arya mengalami di konokna ku kontale aduh ora. Rem tak intip ku waya di konokna ku plak jeneng Rai Dewi. Kari-kari ku sama, gigirnya kan gatel. Gigir gatel ku mundur. Yakin teh. Rama mau dia pesatan Apaan sih digesek-resek ku apa? Bokonge. udah bokongnya gatel. Kenapa nih si bokong gatel banget? Kutil tetek jendolana pitilikur. Ai majikan sampean ku kutil ku. Yakin. Pirang-pirang. Sama demen di kuak kutil wa. Jeruk teh kemanding kok. Ana sing ijo mlotet ya ana. Kukil ku sejeruk-jeruk. Yakin ana sing ireng. Terusan kapan ning anu ka wis desrek-desrek maju celeput ning gayung kok. Cepluk. Terus mundur wan. Sono. Mentok tembok kawan. Terus Waduh, aku tile sejeruk-jeruk tawa. wah tak tapak sih dong. Lu sampean kadak sejeruk-jeruk. Usel pak ya wa. Hari turu ku mlangkring sikile dikit plangkring. Ada. Waktu. Celana cilik di balak kuat. Wah, caklolen tepok raine reak. Waktu wis. Iya ora wa ana sampean pemongkon ora wa. Ya anu nem. Bagus ya nak. Ya bagus orang mau dilahirakan gak orang menyon teh yakin. Aja boro maning semah yakin majikan ke bagus. Pinter ya. Ada ya Allah sekolahnya sampai semak yakin. SMA. SMA ya. Ora apa bukatan akeh wong isin. Orang mamanak WC yakin loro. Ana siji panti adu siji panti Dawa beli wa. Dianggap apa kita nih? rabi menduh. Dia katok. Duh.
Waktu apa kan? Duh, wis Ya majikan gua. Berarti sampean bakaning belakang kita kayak konon yang andak-andak nablesak Iya ya. cek gua. ora jeruk menduh. Hari mau apa kemet gayung. Nak kayung ya. Pokoknya conggeng. Gasrak, Gasrak gesrek. Jeruk madu. Dure kita nih bokongnya gede ta? Kau pilih sejeruk-jeruk Jawa. Atau dure kita nih rangga? Anak pituling berupa Jawa. Idi wong lanang cangkeme lancang. Lancang kudu syuting raine ngono. Nyuntik ora. Duwe cangkemku dijaga. Jaga cangkemku. Duit cangkemku dijaga. Enak bae ngomong. Orang iki tak util so. Jeruk-jeruk. Jeruk-jeruk Bali ya nang ya. Ya nang siraku setan. Bagian cilik-cilik ke majikan sirah. Bagian cilik-cilik ke majikan. Dari sirahku sing ngormati ning majikan. Sira. Nure yang teman. Aku nging pangapunten kayu Dewi Padmawati. Kang Mas Raden Surantaka dudu bae arepan ngecek kelawan pacare Kakang Mas. Cuman mengkel tak beli ya. moni maning. Sirah urupan gak boleh sering ora Mang moni. Dolos. Dawuti. Ora weruta Mang Dolosku. Yen Sri ki lagi putek, lagi pusing, delengan-delengan awake Sri. Kari kulit karo balung bae Mang. Ya Allah, subhanallah dihi. Teh, yakin aku Sri kan. Irang masa wis ceplem kaya kono. Jadi ora terima pisan. Sri kuku kari kulit karo balung bae nang apa kono. Nang pikiran mang awan kelawan bengi. Dilawan iki wayamene jam pira coba? Mata angel pisan diguru, digawa turune Mang. Tapi alhamdulillah nok. Alhamdulillah ku senajan nemonene bloli ke sampe bengi buktine ora. Ya alhamdulillah. Barakallah. Ari wong bener mah tekang diga ketenger melas tuan rumah. Sampean takon nang apa kon bisa Nang apa je kununuk. Kelingan Mang bakawis kelingan zaman bengen. Aduh Mang kaya-kayane banyu mata ki angel pisan. Kokon mandege. Ya Allah. Bengen nalika Sri rumah tangga. Rumah tangga karo suwijine wong lanang Mang. Dikaruniai anak. Barangan rumah kaligane rumah tanggane Sri blenak bae. Digawa kerja kaligane blenak. Digawa usaha-usahane pribadi. Sebenere wong wadon sing ora kuat imane iku wong lanang Mang. Tapi kan sakine alhamdulillah sawise nemplok ning ki rombongane Bos Tower kan waduh. Mang, ya mung bene sing dadi ngenes ning Sri. Ari wong pegat bisa ganing kene gak umum mungkin anak. Sing dadi ngenes Bang masalah anak. Ya Allah 16 temen. Anak masih umur 3 bulan jadi gawan ning bapane, Mang. Mamang melu netes no. Ngenes kono. Aya ngenes. Ngomongnya mungkin aja, Mang. Anak lamun melu karo sira arti pani bekatul. Ya Allah. Arti pani dedek. Duh. Ture Sri wong ora duwe, Mang. Bocah digawa mengapa daya Sri berdaya, Mang. Padahal sing arkat jerat manusia ku beda-beda ya nok ya. Ku Mang. Dongekien Mang Sri dewek kan melu karo Bos Tower. Melu karo kakak sing bahkan kecantik Kak. Iya. Alhamdulillah bisnisnya lancar. Alhamdulillah. Umay gedong sawayake Mang. Cuman kaya-kayane dunya gak beli berarti Mang. Kanggo sapa anak beli duwe laki beli duwe ora Mang. Tapi kan nok kapan ning wis pernah melahirakan dari rahime nok Sri. Kapan saatnya yen masih anak uripe pasti ketemu nok. Mang. Wis entok jaga tak gulati Mang anaknya kita ki Mang sing digawaning lakine kita ku Mang. Beli ketemu. Semalan ning kene zaman sekin ka Mang ana Facebook ora. Ana radio, ana TV tak siarakan agar beli ketemu Mang. Dan masih urip tak beli ya Mang anaknya Tapi kan Sri ku Mang. kelingan be nok Sri lagi ngupai mamang 50.000. No setakonanan jening Mbah dukun kuun jorok ana. Serantal mana? Akhirnya aku takon ki. Ku arane kan lagi bayine siapa kana? Bayine. Iya. Siapa sih kana bayine? Bayine anu Sarkem. Isa.
Isya mantas maghrib puro. Bu, paringane Bu. Pak, paringane Pak. Dulure ki rasane mako. Dulure ra yo. Ani ngono dulure Ani Ani jogot pengyan wong Bu, dijaluk paringane Bu. masjid puro. astagfirullahaladzim painan mang painan Payen serok nang 8 juta. tuh ya mun ku amber gelis payu rapi sirako sing sering sodako Bu, paringane mangan Bu. beli reci Ya. Aduh, aja sa temen-temen aku duit teh ya cek nok mau sih. biang Bocah kok. siraku ya nok jagat bengi je paringan iku bocah emang ayu ya Ayo. dewekan ta nok Iya yuk. lah dewekan Matanya sada kayak Cina ya. mata nek Iya mung bae Cina mah kuning ki merah ngedeng-deng. ku sampean mah ilo kan alok-alok Oh iya. Subak nokam dihi bocah. ora terima bature paling gak Bature sih Iya. barang ngomong. ya wis ora anak si pai Wis mana arep menapa nyokot? Yuk, nun jaluk segais yuk. sega Oh, tekan Bulan tem. ngelimangan Ih, yuk. hah Ngelimangan yuk nilame yuk. ngelimangan Iya, durung-durung mangan durung. sega jana beli mang anak galawen dog bae asin dog. Asin lekek wae anu kok keras. Sana mau ya wadag. siapa sih masak Ya bapak betul golongan Daryanto. kekeh kayak mah. Pak keruak. Dadi rang pah. saking ngake tamu yang aduh rewel sampean mangan senoke Iya yuk. aduh ya yuk kuning kang ora betek nginung bae ta nok Iya yuk. los gamang betaken nginung Minum. los betaken nginung melas biang ya haus senok haus Iya yuk. iya nengan Anak ya bocah ya besi dijaluk. meneh kini tarung kene dikit Orang. iso li pira Kasiun. kuli 7.000 nginung mang aqua pirang-pirang Ya kok. gonok yo dibuka haken pinter Iya wong ora mau wong emang. sok painan mang Lah, nginung ora kelingan. astagfirullahaladzim Mulane gua ngomong gemen gua kita. mangajak kaya konon sih mang kayak sampai mati tiru sopan Mana? Wis dijampeni sepen sadar ya. ya sok sadar priwen Sepen hebat. nun